Pokoknya kanan kiri ini buah naga kabeh guys. Jadi lampu-lampu ben ndang wah. Lek regane larang kan lumayan ya guys. Nah ini perkampungan, banyak rumah-rumah. Ini kita ambulannya buah naga tok. Warna kene dalane makadam. Ya ke mama iki akeh ditanduri gedang. Embongi soalnya jeblang-jeblang. Ya. Kok yo ora dibenekne ya, maksudnya di paping. Aku sedang diri gedang. Pak dia. Iwa kebon-kebon kena omah wong arepe. Kok piye to iki? Berarti ini bener waktu ini. Bu, mriki sakit nggih? Saged. Betulnya pun di? Iki sekolah kawin nek tuku sak mriki aspal. Iki lho guys, buah naga tok. Tandurane. Iki aku melewati kebun naga. Elek dan letok ya. Bener aku kebone kok akhirnya ngliwati jadi Pak. Jadi itu mantan lagi. Sing ndek iki to. Mbak ndek iki. Iki wit naga. Iki wis mari panen kayak buahe karek saiki iki di lampu-lampu bentang kok. Naga tok ya. Lah ngene iki lho guys, di lampu-lampu, lampune wis ono. Nah iki judulnya BSI. Nah, iki wis ketemu dalan sing aspal. Pos 1 iki. Mas. Nah, iki wis dalan aspal mau menuju ke pantai Pulau Merah. Lho kok gak sing iki ya? Dalane nek loro. Iki dalane cor-coran iki. Soalnya jalan mau menuju ke tambang emas Tumpang itu guys. Jadi jalannya dicor dan kuat. Gunungnya wis ketok guys. Saya makai BSI Tumpang Pitu rung padha mulai sik sepi. Lukas rame sing liwat pegawai BSI tambang emas.
kos-kosan lagi gawe tambang emas. Hmm? Nah, kae pantene wis ketok, guys. Ayo golek pakem apa saiki. Di sisi ndi ya. Kuwi kok enek bakso ning ngono. Rame, guys. Oke. Kae pantene di sebelah kono. Dek market sekitar ini. Itu warung apa ya? Kae. Nek sego apa ora? Ya guys. Nah iki pantene guys, ya kayak nek gununge ndek kono. Iki pantai Pulau Merah. Sing atis akeh kayak cilik. Sampai tekan kono. Ya iki guys sing namanya Pantai Pulau Merah. Biasanya ndek kono nek penyewaan perahu guys, ngubengi gunung kae. Lah kayak perahu ini kayak melaku, tapi aku wedi gak wani. Dan dek kene iki ya kayak tempat-tempat santai dan warung. Kayak aku sik pesen rujak ndek ibuke kae. Sik ngenteni pesanan rujak dulu. Ini kopi ini wis teko. Nggih, suwun Pak. Kopi ki aku pesen es batu. Dan ki kerupuk sing lek tuku mau kae, guys. Ki maem karo rujak. Gila guys, tak sepilne pantai. Karo ndelok sunset. Sunsetnya waktunya jam pira atau biasa ya? Mendung. Tetapi masih apa enggak enak? Iki sik ngenteni pesanan rujak kayak warungnya ndek mburiku kae guys. Iki karo Pak Su. Rujakmu lah mbok pira ya? Loro kabeh. Cukup ramai pengunjungnya guys. Sesok hari terakhir liburan, Senin wis padha masuk kabeh hari sekolah. Iki sing ruwame sebelah etan kayaknya lah guys. Ombaknya tenang. Ayo guys, yang penasaran karo Pulau Merah, ndang rene kining Banyuwangi Selatan tempatnya. Cikuan. Cikuan ya. Aku ya mah. Ilang tak kono Pak Nenek. Kopine ndang gimik lho. Kerupuk iki, kerupuk makan kerupuk. Apa ya? Kau nama mobil kono. Iya. Iki mek goreng nyari gunungnya tok. Oh nggih. Ya. Wae bar magrib loro. Iki pesenane rujak wis teko. Makan rujak dulu ya guys.
Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Boleh cuma ambil kerupuk. Buka ya. Itu guys. Ini lima. Yuk makan-makan dulu. Ini penampakan rujak. Terang ini mangon. Sambil ngopi, Terang panas memang. aku cukup air putih. Makan rujak di tepi pantai. Ya Allah keselak. Rasanya jan sahdu. Guys, iki aku beli telur puyuh pambek tahu petis. Petisnya pol. Telur puyuh ceblok. Kok napa? Sandalmu. Kayak pantai nih. Ini telur puyuhnya. Pengunjungnya rame guys. Ke sebelah kono kayak dia rame. Iki aku arepe menuju ke pantai guys. Pengen demek banyune pantai. Nah, ini semakin sore pengunjungnya semakin banyak. Soalnya apa pada ndelok sunset. Aku wis gak nggawe sandal. Gak teko kene banyune. Kurang maju guys. Oh lah iki. Skill quest teles. Pengen demek nih guys. Tunggu dulu. Kurang maju. Lagi. Ada mek banyu lisan. Aku mau pulang dulu ya guys. Aku akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.